Jabang bayi ora umum wong. Lah wong kon kondangan lho. Lah kok berkate malah buadok nang karangan iki piye kene iki. Iki mesti ulang-ulangan anak endemin. Oh, lah iki apa menungsane? Ula marane gebuk. Kem, jawabmu ki gini yo to jane. Lah wong kon kondangan lho. Lah kok berkate mbok buadok nang karangan karo anak endemin iki lho. Ulang-ulangane sapa jane ngono kuwi? Sing ngongkon gomblo. Lah kowe kok manut? Nek aku nggak gelem ndase diketaki. Bacot tenan. Ora biangane, ora anakane, padha wae. Dadeke musuh sing gerang. Gumun aku. Jabang bayi. Lah kuwi apa bedese? Lah kok sik wani rene. Ora ngerti paerah apa. Minggat kok kene kowe. Gak usah marane kami meneh. Masalah. Lah kok mbatek, ora ngerti paerah apa? Ki nek pin roh paerah. Pegel aku. Bocah kok nggawe cantik orek ae. Nek mbokanmu gak terima, ayo rene, gelut, ayo. Jan meng aku. Bapak karo anak kok padha gawe cantik orek kedenane. Pisan-pisan neh kowe.